balono katresnaku diajeng senwelasi endiane geni kuteng ana biaya nang dikoan nyapa iki lho nang ngene-ngene oleh salah cacah cicit mengko mohon perhatian polaku kuwi lho yang punya anak kecil mohon dititipkan di tempat penitipan sepeda eh percil metu udane teko paringi rezeki Allahumma amin sik ditoto yes, ditoto sing teng ngajeng ampun lenggah teng mriku sing wingking mboten ketingal nggih Bu nggih jenengan lenggah ngandhap mawon sugeng dalu sugeng rawuh cah percil mugi sami winangi ngarajan nggih nggih sami wirujeng dalu mriku panjenengan kalih beto rencang sinten menika kalih Mas Kuntet oh kalih Mas Kuntet Mak Cange, alhamdulillah menika teng daleme Bapak Sugianto tomat. Tomat Bapak Sugianto jagung. Jagung. Jagung lha tomat. Tapi ra apa-apa tomat iki. Pak Sugianto jagung Jaya dan Agung. Tegese jagung niku jaya iki tegese jaya, agung niku gedhe. Tomat tegese toba to ben ora kumat. Amin jarane Pak Sugianto. Sayur. Sayuk lan dumulur. Dumulur. Lak jenengan ki dalang sapa? Kula Supri kok. Sapa? Kula Mi Supri. Supri. Nami Supri. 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 Su. Sumrambah marang sapa wae priprihatin sampai saya urung rabi iki mesti ententehane mesti dak mesti dak menak iki ententehane aku wis krasa jane eh awakmu yo ngerti iki Mas Mas ngene iki Mas ngene S2 iya bener Pak Tet S2 lontong 3 pupuk 4 badokan goblok kelima pedot dalu punika hajate mboten kalau kata lupen menika sunatan sunatan kiwibowo nggih leres to nggih leres cahe cilik ya. Dalang pinter ha gelem disunatne yang ditanggap nih percil bocah sing apik kaya wibowo oh ngger iki berarti sing ora gelem nanggap percil elek lah dadi ngono iku ngono sewa Bapak Ibu nggih mboten menapa Pak Pri nggih no priyantone Pak Sugianto amu ro Pak Sugianto Pak Sugianto niku wis ngerti wonge gedhi dhuwur aduh putih Pak Sugianto iki mau iki nganggo helm kanggo blangkon. Lah iku Pak Sugianto sesepuh sampeyan kene. Leres. Ha. Menika napa malih Pak Sugianto nate teng dalem kalih kula. Kalih jenengan nggih Pak Priye? Nggih, leres. Lho, sampeyan sene omahe? Nggih. Wis suwi mas ora rabi sampeyan. Bah, bah, kandhani kok. Iya. Lah pikirku ngrono iki ben nganu ngalah berbakti. Benjing jenengan mriko kula gadah sinden-sinden sing ketoto-toto. Nggih niku lho. Jenengan dolan mriko malih. Nah, napa malih sakniki niku walah golek wong wedok ki anjane ya angel tenan. Angel sok, sok mongso ning mripat apik urung tentu ning ati apik lagi ngoten ta Pak Pri? Pak Pri. Halo. Lah niku kula boten saged nyarani kula Mas niku. Dah saged. Jasa dereng kula niku sih angel niki. Ini belajar niki Pak Pri. Lah niki belajar, mencari seorang wanita yang setia sama orang laki-laki. Apa toh arti sebuah wanita? Apa? Wanita wadah nitip senjata. Wanita niku wanita. Perbedaannya pistol dengan wanita iki wis beda. Beda. Nah, pistol iki dileboni peluru. Nah, lak wong wedok dileboni pistol. Bedane niku. Pistol sing ngidu. Nggih. Pak anu, Pak Pri. Salam. Saniki pun yo swap pinten. Pinten nggih kula dhe nganti lali ya. Pak Pri, Pak Pri. Pak Pri iki super bis. Tapi luar biasa. Dalu pun ah kowe dhe mlebu bleng kalau Pak Sugianto. Pak Sugianto. Heeh. Capcay enek. Wah, wis sing. Jego goreng. Iwak jaran. Jaran diengkulmu. Jaran ini, iki iwak jaran iki. Iki kiri we, iki kiri nanggap sapi bleh dalang. Eh, anu apa ki? Nanggap dalang bleh sapi. Mosok Pak
Supian anu Kipri yang godong. Maksudnya ki sapi enak. Ya iki lho, kehidupan ning desa iku pancen enak. Beda karo ning kutha, beda. Desa karo kutha wis lain. Lainnya gimana? Ning desa iki apa-apa enak arep nandur apa? Ya toh, nandur bawang le bawange dhewe. Ya lah dhewe lah lampahane sampe kaya ngene iki tomat karo gubis bosok regane ora buangko awake dhewe. Tomat karo gubis ki saiki 3 juta setengah. Regane. Tuku sak sawahe opo piye? Tolong trek masaku muntas kok mangkarang 900 rupiah kubis 1000 ancen aku ki pedagang kuwi piye to aku kuwi suwi bakulan non sewu Pak Pri kula niku lak wilayah mriki mriki kak wilayah Tumpang to Pancasumo Tumpang Pancasumo lha nggih celak Tumpang nggih lha nggih ya aku masuk kleru barang tetep tak benerne nah mesti ngawur ki nyapa Pancasumo Pancasumo iya. Kene iki wilayah kene iki daerahku. Dat. Aku sering liwat iki ngarepan iki. Kirono niku Kak, niku arah anu nggih, arah Lawang. Niku. Kirono. Ola nopo? Lawange niku, Mas. Dampit. Lawange niku. Arah Dampit. Lawange kono. Lawange kono. Niku mriku anak pundi? Arah Turen, Pak. Turen. Mate lah Turen terus teng Lawang saged to? Nggih leren mubeng. Lah nggih, tapi saged to? Saged. Kira-kira kalau dari nanti ngukur ya. Uang kok nesuan. Loh. Pri nesuan. Tapi. Gampang nesu. Iki dalu puni kau wis diget nih. Sing penting di dungak nih. Dungak nih sing sunat. Kiwi bawa. Jembleng gure Gunung Semeru. Sunat di kiwi bawa. Bareng. Kenek dinggo. Apa? Titenan. Titenan. Iki apa? Jembleng gure Gunung Semeru. Sunat bareng sunat kiwi bawa gitu nggak nih dadio putra ingkang soleh amin. Putra ingkang migunani nusa bangsa serta agomo amin. Nurut marang dawuh wong tuwa amin. Cita-citane kepengin dadi dalang kondang kaya awakmu dadi dagelan kondang nganti di penjara ning Hongkong ya lah iki nyaku tetep kok ngono barang tak biacok ndasmu tenan karo rumahku iya apa ora iya lha iya wis diakoni aku rasa diomongne penjara diomongne ning kene tak biacok cengkelmu tenan kok anu nuwun sewu pripun nuwun sewu nggih nyelan sekedap. Nggih. Adi coro dalu menika ugi dipun rameaken dening rencang-rencang orkes Prisma pimpinanipun Pak Rusgianto. Lajeng ugi dipun rawuhi dening para kadang dalang. Nem-neman Malang. Nggih. Pak Kusari, Pak Tarif, Mas Anom nggih, Gubung Baca lan ugi lembaga adat. Oh, mantap. Nggih, dados dalu menika jan ranu saestu niki. Komplit saestu nggih. Komplit nggih. Mulai dek iki orkes iki. Iya no, orkes di mau apa gunane jembar jembar no. Iki sing duwe gawe iki Pak Sugianto karo Pak Tomo iki iya mae Pak Tomo iki nyapoke Pak Tomo iki nyapo lah piye wong terus apa-apane diketoki ora kudu karo duwe gawe Pak Tomo aku apal nek wilayah kene iki sapa jenenge apal Pak Tomo iki lho mae Pak Tomo iki toilete ora nek iki Pak Tomo tenan to iki Pak Tomo kaya ning kono kudu Pak Tomo ya iki to kowe Tomo padane kancamu kowe karo Mas iki Pak Tomo oh bakulan kubis Pak Tomo iki wonge apik ngembah manah mbah ora kowe panggonane wis dikanggone kanggo Pak Sugianto niki nembang ngibur sementing awake dhewe rene iki di sampai kok kene iki kudune hibur masyarakat lho ditekakne aku mbok tekak ndas. Kayak menghibur, menghibur yang menghibur ada di sini. Menghibur masyarakat yang ada di sini. Ya sepurane lah pomane basane dhewe iki ora iso koyo basa Malangan. Pak Pri, Pak. Woi. Pak Pri. Dalem, dalem. Nang maca apa ta Pri kok iso? Kula ta. Kula maca sing kula maca ya. Sampai iki udu. Lho pun pokoke wedal niku sama ta pun. Lho mboten jenengan kedah tumut kula. Lha dalah. Nggih. Lah tumutur pun diudan-udan ini karo sani sani kula tanglet Pak Pri. Kipri, Kipri Anggodo. Wis Pak Pri sampean. Nggih. Sebabe napa jenengan niku dereng simah? Kula. Nggih. Nggih tasih dereng mawon. Dereng wonten judu. Urung ketemu golek no lah golek nggih golek ning kowe iki aja takok angel-angel sebab apa udan lho sebab apa tekono lah sebab apa kok udan sebab niki pun wancine roto kleru lan apa sebab sampean melek dadi ini roh lah udan ya celak merem ya ora mungkin roh oh nggih sing nggih bener jane lu udan-udane menake apa jane udan nyatane gak ada yang boten iku danan to nggih lah celak udan-udane enake apa apa jajal apa napa enake? Enake apa? Enake napa? Lho, enake udan-udan iki ngopo jajal? Ayo. Ayo tak tekoni. Sampai ra iso lah. Enake apa? Bih.
Kereng temen lho iki sik lagi anu kereng. Kereng iki lara kereng. Udan-udan saiki enake apa? Enake nggih ngaten iki. Lho ngaten iki. Ngaten iki. Lah sampean pate dhewe ngaten iki napa ayo. Pak Pri. Ayo. Pak Pri iki wong apik kok jujur. Pak Pri yang godo iki. Pak Pri iki wong apik wong jujur kan. Jujur ora ana. Wong dhewe sasu kulo jujur kacang ijo sok jujur bayam bareng. Bubur niku bubur. Nira dimriki mawon niki Jawa. Aku tak nonton ini. Mesakne udan. Mesakne udan walah sandale kancane jeleput minggu keadaan. Walah mas. Tapi nggih mboten napa-napa mangke. Udan iki panguripan. Panguripan bersyukur tegese banyu iki urip. Udan iki banyu iki ya dulure awake dhewe. Ya makhluke Gusti Allah. Angin ya dulure dhewe. Ya ora? Ya api ya. Kenoh. Aduh. Mesti ngono nyapa ya? Mbok. Dianter lho. Iya antar yang mosok dari dehem. Dehem mas. Inje wilujeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat. Karang nongko khususipun. Ijan wayang-wayangin iki lho mas. Iya. Aku jane iki mau wis anu gak budal mas. Lah nyapa? Lah aku wingi kru kabar alhamdulillah aku so selamat wingi. Bar ini Gunung Semeru bledos wingi. Oh iya iya. Aku termasuk korban. Untungnya lah aku selamat mas. Korban ini? Aku pas ning omah ya. Oh. Masalah. Omamu tidak? Buban. Aduh lho, Mbak Yu. Omamu kena dibuangnya oporan. Lajong. Didungakne kabeh, sekeluarga sehat kabeh. Amin, amin. Khususipun Bapak Sugianto sekeluarga, anginipun kagungan hajat. Mugi-mugi tansa binaringan bakas kewarasan. Selamat di dunia walakhir topo umah. Amin. Mugi engkang dipun tetaken adik Wowo. Wowo iki apa? Wowo iki. Celukane gemes iki Dik Wowo. Bowo. Adik Bowo. Adik Bowo mugi-mugi saged dados pian alar ingkang saleh piguna tumrap bangsa agama lan negara. Mbak Yu Lit menika mbok bilih nembang kula wau Dik Tik. Sampun nembang Mbak Lit. Celukan sapa? Litiana ora celukane Mbak Yu Lit. Monggo Mbak Yu Lit. Ora penak men to Mas. Mbak Liti komplit. Mbak Liti. Mbak Liti. Nah. Monggo Mbak Liti nembang nopo menika wonten keyboard wonten ngersakaken gamelan nggih. Alhamdulillah aku ngene iki pas lho Mas. Anu Pak Sugianto iki nekakne presiden sik nom-nom sing pengrawiti ya sik nom-nom. Kabeh iki nom-nom. Iki nembang sing kepenak. Omongane iki jan nom kabeh. Jan rumah satu nek dalane bareng yo cek. Hah? Jan nom kabeh lho komplit bengi iki. Kok kamu isa krep karo Kiprian Goto iki nyapa? Lho lho. Aku sering to Mas derekne. Awakmu ada hubungan po? Aku to Mas. Aku gandeng karo Pak Pri 5 tahun Mas. Salah jebul karo awakmu to Pak Pri. Lho lho. Pak Pri sampe saiki kan cek durung kromo. Ngenteni aku Mas. Ngenteni. Kowe karo Pak Pri terus duwe anak. Duwe anak. Duwe anak siji ra nek ndase Mas. Lho lho lho. Mosok cilik kan anak. Denil. Mosok anak ndas ora enak ya kok. Mumpung amu iki ketemu karo Kiprian Godo. Nembang opo sing apik didono. Persembahan. Lah sampean kok ngono to Mas. Ngono iku padha karo Nyai Segoro lho Mas. Nyapa? Aku iki sinden profesional tembang opo mesti tak tembangke Mas. Iya iya iya. Contone sampean njaluk apa? Jalur sing klasik apa rekreasi? Sing dolane lho karo mancal biasa. Maksudnya klasik kalau kreasi. Kreasi ora usah rekreasi lho. Aku iki ora umuk. Mbok nyuwun sewu aku penyanyi-penyanyi sing tak derekne iki penyanyi kondang. Dalang diae mbok derekne. Dalang ya wis tau dhisik. Wah, dalang sapa ae? Wah, komplit. Enek Ki Priambodo. Yo. Iki. Kowe tau melok iki? Tau, Mas. Wis ketemu ping pira kowe? Bisa nih dia. Berarti ya kayak melo bisa nih kiko ya. Dalang-dalang piye, dalang piye. Dalang sekondang. Almarhum Ki Seno Nugroho. Tak derek nih. Almarhum Ki Mantep Sudarsono. Istimewa. Tau melo kui. Almarhum Ki Hari Bawono. Melo kui. Melu kabeh mas. Pak wis almarhum kabeh. Kok ninggal kabeh. Panjangnya aku presiden Pak Geblok mas. Jadi setiap dalang nih tau lah mesti ninggal. Wah iki aja-aja engko aku iki. Aja nggowo korban aku tak semayani dhisik. Mboten, mboten nek jenengan niku panjang yuswa kok mboten. Nembang sing apik Mbak Iji. Slendro napa pelok? Pelok slendro Mas.
Wis sisi tak. Bodho kowe sampean tak buka ben niku. Iki sabar. Gancen ngene iki. Sinden sitok iki slendro ya slendro Mbak Yu. Pelok-pelok ya pelok. Aja mbok campur slendro karo pelok. Ya kene Mas. Dolae. Anu, nah aku kan sosok ya anu ora sinden tok Mas, ya campur sari. Ya campur telek lencung barang tok karo. Kayak mainnya pas ini kandang oh, Mas. Iya. Nembang aku lho. Sinden kok campur telek. Iya, iya. Suaranya apik Mas kayaknya. Pelok Mas. Pelok. Pak Ade, pelok Pak Ade. Pak Ade, mriku lho Pak Ade. Pelok barang mriku lho. Kowe pelok apa pelok barang? Ora Mas ben ora trocokan. Kowe iki arep ngajari Pak Ade Mulyono iki. Ayo. Aku ini apa Mas? Sisi tak ngatur keok apa ya? Hei, sabar. Sabar. Iki sing sabar ngono. Ayo. Ngomong sithik tak antem dasmu ae ta. Iso. Ijane aku ning kene kok masuk nyinden totoane nyawa. Ben, ketok ngono kuwi. Ngomong ae ketok. Pokoke nek ketua iki nyekel ngono kuwi ketoke kesel tenan. Wis udan. Ayo. Sowi ram. Sik ta Mas. Kowe iki sindel apa budek? Sabar Mas. Mudah ya to sabar. Wong sabar iki kasane pengaren dan sabar ngaren sapa. Pengaren sapa? Kasane pengaren. Wis muni pengaren. Ya ora maido lah Mas iki ancen adoh. Kok Kudus Jogja langsung rene. Kowe ra roh. Ning kene enek Mesa, Mas Mesa. Kriting Mas Mesa we. Pelan sih. Ya, ayo. Aja klerune. Ayo masih bisa. Oh, susu tak bacok ndase bocah iki tenang. Tenang tak bacok. Eh, Pak Tomo, Pak Tomo njaluk pecok sita Pak Tomo. Sabar, sabar. Lara bacok kowe. Larase kecampur udan iki aku rada bingung loh Mas. Kowe ora sanggo kuwi, enak kethokan kowe. Pak Tomo, njaluk arit sita tak. No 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 no. Ayo. No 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 ne no na no no. Kuwi dangdut jeremu sing alus tak suwodhek dasmu lho kemalan kok Mas. Aku ora tau pencet ta. Susu sing apik. Gesting ne telih kok susu. Iki ngene iki ditanggal. Iya ya Mas. Pak Sugianto. Pak Sugianto. Dadi sing apik tenanan iki nyanyi yo nyanyi, dangdut yo dangdut, klasik yo klasik. Yene tawang ono tahu. Mas, tolong operator lampu mati. Tolong. Sing mati ki ni operator apa ini? Aduh, kebablasan nih. Jan. Ya kok ada sio-sio toh ya. Kebablasan. Ada. Mas. Ini Mas, timbangan ini awal dua gegeran. Lui becek, tok tok, tok tok. Apa ini? Operaan. Sutradara. Aku dadi opo? Hei, aku dadi opo? Manut sutradara. Duwun kawula duwun. Para pandemen kethoprak kangen job ingkang tansah kula hormati. Dalu menika badhe anggelar lampan damar wulan menek lopo. Damar wulan ngarit ora enak. Ayo bar ngarit terus menek klopo. Saderengipun kethoprak dipun wiwiti. Kula aturaken para paraga ingkang badhe nglampahi lelakon ing dalu menika. Ben manut de sampe kleru tak tunyur raine kowe. Raden Damar Wulan dipun ayai dening kula piyambak minak jingga ben dipun ayai dening pemain saking Jawa Timur inggih menika kula piyambak Anjasmara ben dipun ayai dening seniwati kondang saking Malang inggih menika kula piyambak Dayun dalu menika dipun ayahi dening kula piyambak. Wa
apa-apa kulo piyambak iki lho. Lah kancane oleh main mbok piye kok. Damar Wulan Anjasmoro. Aku apa? Ngeleng-ngeleng. Ngeleng-ngeleng. Diajeng Anjasmoro. Kasinggihan dawuh Kang Mas. Ora ana wanita liya kejaba sliramu sing tak tresnani diajeng. Mendung kelawan bulan, lintang kelawan mendung. Cocok. Aku berdarah. Ora ana kejaba liya ya mung sliramu diajeng. Ngaten Kang Mas. Mandek kodhe. Jajeng. Injih. Aja mung sliramu sing cedhak marang aku. Ora ana wanita liya kejaba sliramu sing tak tresnani diajeng. Ora ana wong wedok liya kejaba sliramu sing tak tresnani. Semanten ugi kula ngaten Kang Mas. Ya aku kang aran Damar Wulan ya Damar Oblik. Kok Damar Oblek? Damar Wulan gak Damar Oblek? Lah kudu Damar Sasongko. Damar Sasongko ya Damar Wulan. Anjasmoro karo Damar Wulan kudu bisa nyawiji. Kudu bisa dadi siji. Kejaba kuwi. Dok. Siapa? Sopo kuwi? Diomongi aja dolanan kentongan. Bocah meneh. Iku cilik-cilik. Abimu kuwi lho. Kentongan tak selene dudolanan cilik-cilik. Iya, Po. Terus, Mas. Iya. Diajeng selindru Pak De. Waduh sayang. Jarene coprak masa kini. Kuwi gandur ngopo? Coprak oleh lah gandur masa kini. Bebas wis bebas. Modern coprak modern. Eman iya cek Damar Wulan Jawa Timuran. Damar Wulan mulai kok pitik iya mong riko hangsun sayang. Remen sangat Kang Mas. Iya diajeng isun wedi kelangan. Ya mong riko hangsun eman. Imbalono katresnaku diajeng. Sunwelasi. Endiane genting kuteng. Ono biayen hang riko hang. Nyapa. Iki lho. Nah ngene-ngene. Salahnya cacah cicit. Mohon perhatian. Polahku iki lho. Yang punya anak kecil mohon dititipkan di tempat penitipan sepeda. Ayo. Bengen wis. Iya, Dek. Wis tau janji. Janji parang nang isun sira yo, Dek. Alon-alon pian hang trek lakon, Dion. Urip bareng dadi siji. Yong-yong kelopo doyong awakku lo keloyong loyong. Melok nyambut lele. Ayah saya nyambut gaya orang kau rumah saya. Menangnya satu. Kamu. Ya met kuda sih. Yo salam Banyuwangi kape urutannya Banyuwangi Mas. Iki ramu ngawai Dewito Mas. Mas Wibowo. Kalian Bapak Sugianto. Pak Pri.
niko Mas Wibowo kalian Bapak Sugianto, kalian Ibu, kalian Mas katuran minggah panggung sesarengan. Oke. Sumangga dumateng